Lah Mas Jok Kluthuk munggah lagune aku duwe dolanan sing lucu ki ya pas. Nggih pancen anu ndas kula kaya kulit jeruk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Mak Cange Ibu sampun pedal-pedal tahun nyambung silaturahmi kalian beliau Mbah Lurah. Mbah Lurah Barudi. Matur nuwun Mbah Lurah sedaya keluarga agungipun wonten ing Tatung nggih. Tatung. Matur nuwun, matur nuwun. Kula kira nek mboten sida niki wau. Ora sida piye to kok. Lah biasane teng lapangan kok. Ati geser. Kadung jujuk niki kok suwepi ren apa-apa. Waget e kula ya. Kula dalu niki alhamdulillah. Nggih Mas. Derek bingang, derek bombong, derek bangga. Karena apa? Beliau Mbah Lurah Rudi terpilih lagi menjadi pucuk pimpinan kepala desa wonten ing Tatung. Niki menandakan kalau Mbah Lurah itu selalu andapasor dan cinta kepada masyarakatnya. Betul. Selalu menjunjung tinggi masyarakat Tatung sedayanipun. Selalu berbuat yang terbaik untuk desa Tatung. Niki dicontoh Mas ngono. Ayo, omong to. Lho. Lah kok meneng ae lambemu lho. Ya melu omong ora kok meneng wae lho. Pegel aku. Lho. Pegel ki ngopo wong malah entuk tombo masyarakat Tatung. Kula kangen lho, mbok setahun kepungkur lho. Lek perkara karo warga masyarakat Tatung ki ya seneng ya kangen aku. Lah kok pegel ki ngopo? Bangunan anyar ki lho. Balai desa. Iya kene iki dandan. Nggih. Sampai ning mriku to? Ning kene aku. Oh, lah ngopo kok pegel ki? Bangunane Bawera. Lho, Tatung kok Mbah Rudi kok iso. Sayang sih tok. Lho, sayange ngopo? Ora nek jedinge. Wis ngono to. Wis bingung aku mleng iki. Anda senasib. Lho. Sampeyan ki kurang kreatif. Kreatif. Mbah Lurah ki ngopo ora nggae jeding? Lah pripun? Lah ngarep wis dijepaki jeding ngombone kaya ngono. Akhirnya aku rada ngidul rala. Heeh. Batenku wis tak golekne. Nggih. Ana kuburan. Nggih. Aku ya wedi to. Nggih. Rada ngidul neh. Terus ning ngandenge motor. Aku wis batenku wis sepi iki. motor pickup mau to? Motor pickup mau. Aku wis ning ngandenge pickup anu Mas Bobor iku to. Cincing wis. Sawang ngiwon nang kan sepi ya. Sepi Mas. Wis ning ngandenge pickup ngono. Nggih. Lah kok bareng lagi metu lho. Heeh. Pickupe mlaku. Ha terus Akhire tak tut ning ngene aku. kowe iki wong edan kok iso. Iya kok malah ketutke. Tapi ki alhamdulillah bos wis. Cek. Tatung saya maju. Dipuntenggani para beliau-beliau yang berkompeten, dayanipun lenggah Nggih. anget Pini dalem sepuh niku. pol. Siap. Para petinggi wonten ing tlatah Tatung, tlatah Ponorogo. Jan jos Tokoh-tokoh politik dayanipun lenggah. Alhamdulillah dados dalu menika Mbah Rudi nika menandakan yen supele ora karo kalangan menengah ke bawah tapi menginjak ke kalangan menengah ke atas. Pokoke munggah medun kabeh diserawung. Mbah Rudi jan piantune jan saksok. Weh. Kok saksok piye? Loh, saksok menika sedakoe gede, Bos. Oh ngaten. Mbah Rudi menika piantune Mbah Rudi nuwun sewu lho. Nggih. Beliaunya lah pemuda. Pemimpin yang paling muda di Kabupaten Ponorogo ini ada beberapa pemimpin-pemimpin. Terbukti dengan beliau Mbah Rudi itu juga pemimpin muda. Leres. Mula beliaunya itu leh ngagem busana wae sirek kok. No. Celana suwek nggon poloke. Nggih. Niku mon diguwak, Mas. Ana apa nggih? Celana niku lho rada suwek sithik, buak. Buak, Mas. Klambi niku rada mbreceti suwek, Buak. Malah tahun kepungkur kula kepanggih to kalih Mbah Rudi. Iya. Enek dhuwit suwek sithik. Buak. Solasi. Masa duwe solasi Kok payu kok. Mbok nglegake Mbah Lurah kok. Lho nyapa dilegane wong Mbah Rudi iso linggo dhewe dilegane iki. Maksudnya ki awake dhewe malam hari ini kan nderekke Mas Purba Sasongko. Iya, sawi. Pada malam hari ini tuh tasakuran. Roh. Gitu loh. Apa yang kamu berikan kepada masyarakat Tatung? Ngowahi apa? Aku ora duwe apa-apa kok ngowahi. Ya bekal sangu saka Blitar ini ki apa sing mbok wehke Mbah Lurah? Rene iki golek sangu nyangoni. Koclok jane iki. Piye ta? Wong rene iki golek sangune kok Mbah Rudi kok nyangoni iki kok. Tegese iki memberikan sesuatu yang terbaik ngono lho Mas. Nah, ngono. Melu mikir. Wis dipikir karo panitia. Kok aku melu mikir. Wong mikir Banyolane mumet aku mikir.
Maksudnya di dalam Mbak Lurah itu ada apa? Ya nek usus rempelok. Malah jeroan. Celelekan pangapunten lho Mas. Nggih. Kita iku nderekke dalang muda. Ponorogo. Roh Mas Purba. Sapa sing ra pirsa karo Mas Ipung? Boh, Mas Ipung iki ning ndi nggon kondang. Lah kene ngono. Dalang MC manten jos. Lho. Laris. Saulane tanggapane ping 76. Lho. Lah jumlahe tanggapan apa merek rokok kuwi? Sampeyan ki ora mbok nun sewu lho pangapunten. Nggih. Sampeyan ki ning kene nempil kamukten ana ing pewayangan. Mas Ipung, Mas Dalang, Purba Sasongko ki makrifat lho, pemimpin lho. Maksudmu piye? Ya paling tidak ki. Oh iki ngene. Lho kamu harus tahu karepe lungguh ngono kuwi ngopo? Ya dalang. Lho, mosok enek lingguh ning kono satpam. maksudnya ki Mas Ipung ki kon ngopo? Lho ngakoni wayang lho kocok jane iki. Mas penjenengan ngendikan Mas. Rada angel iki sajake, rada angel. Mas Kluthuk. Halo Pak. Aku ning kene iki dalang, gitu. Panjenengan ning kono bintang tamu. Nggih Pak. Tegese harus saling bersinergi, membangun hubungan kerja yang baik kanggo menghibur masyarakat Ratung. Jadi ada sinkronisasi di antara pelawak dan dalang itu ada communication. Ngono lho. Dadi awake dhewe manut. Lho, manut dalang. Ora iso. Lho, kok ora iso? Manut sing nanggap. Iki lambemu adoh men to, Mas? Lah nek dagelan nek dalang komplit ra nek sing nanggap bosok kowe. Ya ora manut sing nanggap. Sapa? Manut sing ndek dhuwit no. Arep nanggap ra ndek dhuwit merongos untumu kowe. Ora iso no. Nyapa? Manut sapa? Tukang son. Lho. Lah hubungane apa? Duwe duit, nek dagelan nek dalang, nek sone bengak-bengok bosok cakemmu. Ya ora tukang son no. Sapa? Panggung no. Ora enek panggung enek son, kowe arepe bedigasane tegalane tangga kowe. Ayo, Lampu lho. Lah nyapa? Enek panggung enek lampune ndelok kaya klilipen dibate. Ya diesel. Enek lampu enek diesel dincepke untumu kuwi. Ayo. Ya solar. Malah tekan kon. Enek diesel enek solare bosok lho. Lho kowe iki mare ekel-ekelan. Lho kowe sing jengkel-jengkel kowe kuwi ya. Wong sampean iki wong tuwa tak dadekke wong tuwa. Selasa mbok dadekne pancen tuwek aku kok. Tuwa ki tuture digawa. Roh benyeh ngono kuwi. Antarane jok klitik lan jok kluthuk kuwi lak sedulur to. Ya. Wong anakmu ya padha karo anakku. Ya. Wong mara tuane ra ndek dhuwit mara tenggen kula Ponorogo, ya kula wae dhuwit idep-idep ku ya karo mara tuaku. Mara tuamu ya mara ning omahku. Nah, Pak Sendo. ya. Mara piye iki mang mayang dhewe kok. Dengenane pas tanggapan Ning nggonmu. Terus cecelelekan tak tuwapi lambemu. Ora nyrembet daging waras. Ki sentuk anu Pak iki lagi mayang ning kono, ora ngrasani wong. Lah ya ning pas sepi tanggapan marane omahku. Napa? Ya wis tanggep mara tuaku. Ya ngono wong dulur kok. Ya ngono. Bojomu ya wis tanggep bojoku. Betul. Piye kuwi? Ngomong sing penak lho. Ya betul. Nggon wong tuwa ki nggon panggonane abot sanggone lho. Loh iya. Kok bojoku bojomu rumangsamu apa terus sandal gampang mbok silih ngono apa? Ngawur wae iki rong mulih rong dina iki. Lah kuwi disilih Mas Purba ndek iki. Ya ora kok mangsamu. Mulan nuwun sewu lho. Nggih, Pak. Nggih. Ingkang lenggahi masyarakat sedanten pun alhamdulillah masyarakat yang kebak syukur lan kebak nikmat. Leres. Yektosipun terbukti dalu menika sayek saeka kati duduk sama rendah berdiri sama tinggi, Pak. Ini menciptakan masyarakat yang hebat sesuai dengan nama desanya Tatung, desa yang hebat. Ngoten. Niki Pak, mula Pak Rudi niki bombong. Luar biasa. Dadi lurah ki abot lho Mas. Lah abot nyapa dadi lurah. Lho, Piye ta? sampean ki kok maido wae lho. Lho urip iki digolek sing gampang lho, abot nyapa dilakoni. Lah kodrat kok. Lho kodrat ki ndelok-ndelok pirang meter kodratmu iki. Lah kodrat kok pirang meter ki apa lho? Kodrat nggo naleni. Kuwi bendrat nyuk munyuk. Wah, bocah ki ra ngerti basa Jawa. Waton Selaya iki. Wong ki wis ginaris ana ing bathuke menungsa dhewe-dhewe. Lah dhewe kelet ki bathuke iki. Sampeyan ki wong tua lho. Tuwek ra pangan codot lho. Nggon kuping nggih ngrungokke, mripat nggih nyawang, irung nggih ambekan, lambe nggih ngomong, ati nggih ngrasake, tangan nggih nyekel, sikil nggih mlaku. Ki lak ana porsinya masing-masing to. Lah iki. Lho lah.
Ya ampun Pak Ipung. Kuwi penting. Ya ning ora makmek dipirsani para saru kok ya. Nggawa ki lho. Lho kula ndelok niki lho sabuke niki. Ora ning kene mau mudhun sakilan. Tak tapuki ngene kok iso. Jane adem malah cilik ngono. Ha mari nek nyekel sedilu kok. Suwi ya gedhi dhewe kuwi kok. Wah kok angger jebles. Nuwun sewu lho Mas Ipung. Nggih, pripun. Awake dhewe iki paling ora melu seneng. Seneng lho tanggap kok. Lho. Ora tanggap yo ngrasani. Kowe iki kok ora tau nyenengke dulur lho. Oh nyenengne awakku dhewe ra iso nyenengne dulur. Tuh ya ampun Mas Ipung. Wong ngewuhke iki jan, wong ngewuhke iki. Hidup berkesenian, hidup sebagai pelaku seni dalam mengemban budaya, bagaimana kita itu bisa mengangkat wayang malam hari ini. Apa kuat kowe? Kok apa kuat itu? Ngangkat wayang sak deboke sak gayo iki yo kuat kowe. Iki iso dijak omongan basa menungso apa ora? Lho rumah sama aku iblis lho kamu. Maksudnya ngangkat wayang kuwi tegese nggon budaya yang adiluhur. Roh. Nah, Kenyeh. oh, sing goblok kene kok ngelokke aku lho. Ya kok malah nesu-nesu. Mas Ipung ini sarjana lho. Sarjana ora bangga. Ning ndi-ndi sarjana enek sing nganggur akeh wae. Paling tidak akademisinya itu ada. Akademi sapa? Loh, sekolah menengah. Ndek iki aku sekolah menengah kejeron minggir aku. Piye nek ra cah Piye to, ketir piye ra, to, Nen? piye to. Sekolah menengah iki tegese tatarane ngono lho, Nah, Mas. maksudnya ki mengejar ke perguruan tinggi. Keduren sambil bledek. Iki ewuh tenan iki, ewuh iki. Aku iso mumet ngejak. Ya mumet wong pinter aku kok. Ganteng ora ganteng tapi pekok. Jak omong-omongan kok. Adur. Jenengan man Pak, sing ngomong jenengan Pak. Lho Pak. Pak piye kok ya? Omong. Pripun Mas Nundung piye? Ganteng ya dalang putih ya. Ora beda kowe modele rupa nggawa rega. Dalang bagus wibawa duwe wahyu, ketok cakram menggalane ketok. Jadi paling ora rupa nggawa rega. Iya. Mas Purba Sasongko. Lho enak. Purba Sasongko jenenge wibawa. Riki Joklitik Muhammad Solikin. Lho. Ja. Wibawa ana syariate ana tuntunan agama. Saiki tambahan Muhammad Solikin. Solikin. Aku yo tak tambahi. Kula yo mun kula tambahi sarek meh kaya awakmu sarek. Apa? Sapa? Jok klunduk syaiton nirojim. Weh. Ya malah demit. Apa ngono kok bangga mlo rupamu ya jenglot. Loh, wong ki nek sing apik nek sing elek. Elek-elek wong ki nun sewu kalau Mbah Lurah terbukti sedekah lilahnya ada. Nggih. Kulo marobin sedekahun Mbah Lurah sing gelem sedekah krana diniati kanthi kang ikhlas. Nggih. Inama amanu biniat niate Mbah Lurah ki tanpa pamrih. Nggih. Ki ikhlas nampa rahmat, nampa hidayah, nampa barokah. Lho, nek tajak omong agama lak raine mingkup lho iki. Sono. Piye cacake ora tekan ngono. Ora tekan wong iki akidah akhlake nol iki kok. Jare pinter. Apa? Urip iki golek apa arep? Lho, Nah, bocah iki kok nyepelekke to. Lho wong ki tandur kabecikan, tumindak kang apik, latih lan ajining diri kuwi wis nyawiji. nggih. Wong ki nek sedekahe gedhe, pangucape nggon awak kuwi ditata, nggon paningal kuwi disawang kanthi netra kang apik, kuwi paling ora sok kena kanggo sanguning pati. Apa ning kono nek bakul mbok sangu barang. Sangune mati ki lho. Sangune mati apa? Lho ngamal sedekah budi pakarti sing apik to. Iso mbok gawa ning kono. Lho. Lah terus, Lek kowe sok ben roh kowe. Wis apik ning donya, sok ben kowe ning kono mlebu swarga apa roh kowe? lho. Lah kabeh ki titipan Pak, perlu dikasihkan, Nggih. perlu diinpake, perlu disedekahke wong titipan lho Mas. Justru malah kuwi sing tak benerne. Kowe kleru omonganmu kowe. Lho, piye to? Piye, Tak jelasne kene. Lho. Weh, serius ketoke. Lho kowe tak dudohi iki. Ben kowe roh. Mbah Lurah ki duwe titipan saka Gusti, kamulyan. Tak omong, sik mesti tadi tak omong. Iya piye? Kowe mau ning kono nek parkiran ora? Heeh, nggih. Titip apa kae? Titip sepeda motor. Titip mobil. Mulih dijukuk neh ora? Ya diambil wong weke dhewe Lah kok. iya. Jukuk neh ta. Nggih. Nah, kamangka awake dhewe iki titipane karo saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Kamangka ning donya diwehne terus mbok wenehi wong-wong. Heeh. Kamangka Gusti Allah iki titip. Lah terus
besok ben ning kono terus dijaluk neh pun kula wehne wong-wong gosok ndasmu kowe lho piye to kok ora kedum titip kok titip besok ben balik nih lah terus aja diwehne bocah ki ketoke gendeng ketoke bocah lah kowe ki wong jenenge kamulyan ki perlu berbagi lho kok ora kena diwehke ki piye lho wong ki sing gedhe nikmate mesti tambah syukure lan kenikmatane tambah ngono sing ngomong sapa lho wong ki nek kelong mesti tambah ora mesti nggih sedekah ke ora lokak malah kebak wong kelong piye wong kelong ki mesti tambah ora mesti wong sunate kelong ya ora tambah yoan ya seje kok ya anu bocah ki ketoke sok nek matino ning batuke karo malaikat ditulis kok pripun kentir ngono lho luput kisah kok iso oleh Ya, muclelekan ya ya kene iki nggone gudange para alim ya ulama ya mbok ya ampun Pak kok saiki kok keri-keri iki lho kok angel men dijak tapi ya warga Maka Tatung niku rada kejem Pak wedi lho pripun niki pun niki lak jan kula niku wedine niku apa ngriki lho wong parkir heeh priwat ngono to terus sinten niki kula Pak iso kluduk ngono terus monggo lho kan lebu manggake nggih tapi ya kejem ya sopan Pak nggih enek sing Pak pedah motor ya ngono Pak pedah motor numpak arep bojone tekoki anu te mudi niki ningali wayang ngono ya mudun ya dituntun ngono ngliwati wong akeh ya ditumpaki sopan kok kene iki ya kereng ning sopan enek sing Pak sepeda ontel nggih ditumpaki enek wong akeh lho ngliwati sepi ngono ditumpaki sing enek sing nggo bojone digandeng gandeng lho enek wong akeh lho terus diculne lho kok petengan digandeng neh lah kok ora kaya mau anu orang Pak apa Pak lho ya tak genahke to numpak motor mlaku nggon rame-rame mudhun dituntun sepi ditumpaki Pak niki mpun eneng berikutnya numpak sepeda ya to pit nggih pit pancal pun nggon rame-rame gandeng sopan warga Tatung medhun dituntun nggon sepi ditumpaki Pak ya to nggawa bojo nggon rame-rame diculke Pak bareng nggon sepi digandeng Pak lek sir sama numpaki monggo lho Pak niku iya ta tegese numpak sepedae jenengane omong kali niki mboten mungkin iso sepedae kamu itu mengisin-ngisini kok paling tidak itu angkatlah derajat martabat masyarakat di Tatung yang menjadi desa yang hebat ya kene iki kaya dulur kabeh kamu itu kan paling tidak seniman sudah seniman itu yang melihat situasional dan kondisional itu bagaimana gitu Mas nggih pakailah bahasa yang baik jangan memakai bahasa yang salah iya oke bro kamu bisa toh bahasa Indonesia bisa no aku bahasa Indonesia songok bujiku hebat ngeletik muridnya piro? telu didum telu ya rapi ngono kuwi jenenge nuwun sewu Pak Kangko Pak Purba gesek iki kaya aduh peda ingin melu kono kaya nuwun sewu Pak Purba nggih suasana malam hari ini bagaimana? luar biasa ada acara apa malam hari ini? tasakuran dan bersih desa hebat ini loh hebat yang nimbali siapa Pak Purba? Pak Rudi Sugiarto loh Mas Jok Luduk datang dari mana? Blitar Mas Jok Lirik ada keperluan apa? ini menghibur di desa mana? Tatung waduh bagaimana penontonnya? banyak lah iki iso dipelatok watu ndasmu we banyak apa? lah sing mirsani iki menungso kabeh kok dilokke banyak iki lho banyak dasmu kuwi ya lah iya pakai bahasa Indonesia lah ya wis selamat malam Pak selamat malam Mas Lidi ada keperluan apa? kita menghibur wayangan di sini nah dalam rangka apa? dalam rangka tasakuran dan bersih desa bagaimana suasananya? luar biasa Pak Jok Luduk halo apa kabar? datang dari mana? Blitar budek kuping mujane iki ada keperluan apa? menghibur warga Tatung bagaimana penonton? banyak Mas lah gila cocok tenan iki kok menyinggung perasaan orang lain itu pelecehan lho kuwi Mas kowe yang tidak mengenakan perasaan orang lain pasal 335 kowe apa lho menyinggung perasaan orang lain lho metune 19 sok mau lho malah teko togal kowe iki ora ngerti hukum bocah iki pasal Mas pasal lah wong piye apik to iki kok mboloke banyak iki lho apa iso lho kalau saya jelas bisa halo Pak Purba halo Mas Glodok nggih pun
Demi ngono ah ya kabarnya nah loh kabarnya baik malam hari ini di kediaman beliau Bapak Rudi. Penontonnya Ya, alhamdulillah tidak sedikit ya Mas Purbo. Ya, ya. Just, luar biasa. Tatung ini memang hebat, menjaga kekondusivitasan itu luar biasa. Kebersamaan dan kebersamaan dalam menanamkan persatuan luar biasa. Ya, gak banyak lah. Loh. Lah iya, sama tak kok piye? Penontonnya gimana? Tidak sedikit. Lah iya. Lah iya, lah oke toh. Gak banyak. Loh banyak lah ngak. Banyak ngak gitu Mas Ya. Purbo. Ya akhirnya Mbak Pusi ya. Loh lah iya jelas teko. Datang, Lunga, pergi, bojo, istri. bojoku dhuwur. Istri saya tinggi. Wah, piye lek mau ngeloni cilik ngono. Loh, Beri ting celekit ngene lek. piye to Pak? Kok ngono? Ganteng-ganteng kok bojone. Bojo, lah aku normal. Lah iya. Lunga, Pergi, teko, datang, bojo, istri. bojoku dhuwur. Istri saya tinggi. Bojomu sakmene cilik ngono. Berarti lek ben-bengine ting celekit. Lah aku wis jawab secara spesifik. Lah iya. Lek bojomu tinggi terus lek mucis piye? iya tekan kono kok ya. Sik, bojo, Istri. Lah iya. bojoku dhuwur. Istri saya tidak pendek. Ayo. Iya bener ya. Bener kuwi. Iya bener. Oh iya. Berarti paling ora padha ya ngono. Ya iya no. Iya. Ojo ngapus ya. Jadi anon sewu Mas Purbo. Nggih. Bahasa itu memang harus kita tanamkan. Betul. Karena kita warga yang baik, Nggih. warga yang hebat. Leres. Itu tidak menutup kemungkinan selalu Nah. sama menjunjung tinggi NKRI. Nggih, gunakan bahasa yang baik dan Nggih. benar. Mula niki dalu diratani nggih Mas. Leres. Wong sing delok ki yo akeh. Nggih. Iko sing teng buk yo akeh, sing teng ngisor kelir ki akeh. Akeh, Pak. Dadi niki dalu pancen hiburan kagem masyarakat. Dan lagi Mas Klidik Nggih, ini Bos. juga disiarkan langsung live streaming. Pundi Pak? Juve Multimedia Record. Cocok. Jan. Mas Nggih. Koko iki, Mas Niki Koko. pokoknya muga-muga sing mirsani besok iso entuk panggonan kasuwarganing Amin. Gusti. Amin. Soale iki kene iki nggon barokah luar Iya, biasa. apik. Kula tak ngampes tunggal nggih. Leres. Loro ora apa-apa sitok iki. Wah, jan tenan aku nek ning Ndi? lah Merusuh kabeh. tanggapan ning kene iki besok beda. wi ra tau teng anu. Sindene dicepaki ingkung sitok-sitok lho. Nggih. Iki bakul kok. Sing ndi Ampel iki? sinten niki? Moga merdeka kemawon wiwit saking ler. Lah menika Pak, Mbak Evi, panut, Mbak Bos. Reni, Hmm. Mbak Mia, Mbak Dwi. Niki man Pak sing bleguk niki Pak kula. Sing di Iki lho. Iki dah. Aku lek residen ayunan mulai butuh Beda. pateni ya wis. beda lho Ponorogo karo Blitar beda lho. Ora. Ngene iki nek ning kene ya 350. Ayo Mbak Dwi moga coba. Blitar Mas, disepoti Mas, disepoti. Ayo disepoti. Enak Mbak Dwi. campur sari disepoti. lagi lah. Wadah. Ada serpek ini. Kami sekar-sekar pemuda sinas terpos itu Ini iki taniku sumeng Kalem-kalem. pilih ngisor pon dhuwur. ya dhuwur sik to. Oh ya wis aku tak ning ngisor. Wong wedok iki paling menangan kok. Wis ngene iki lho, resikone wong ganteng ngene iki lho, pilih dhuwur. Rupamu ya ciduk ngono iso. Raimu WC. Wis tombok ya ora apa-apa. Ya, njus. Pisan-pisan ya dilem bagus. Ya. Ya. Sing wedok iki matane ya katarak pian. Lho yang ngopo to? Aku ya Wong pengen iki rasane iki. kok, jalange ya. baguse kaya ngene kaya. Wong iki ngene lho, wong iki malah sing dibutuhne musim bediding iki sing prongos. Lah ngopo? Lek adem niki dicipok karo keroki. Karo gawe. Aduh. Mangsa. Jenengan ki dilem kok malah diomongnya dhewe. Ora aku wis aja meneh kok awakmu aku dhewe ngocoke gila nduk iki. Anu Kang Mas. piye diajeng? Pripun pawartosipun? Api, Mas, aduh, jenengan ayu. malah kok tambah bagus lho. Wes biasa nduk sing ngene iki aku saking tresnaku karo seliramu Cahayu. Walah. Iki kabarmu Cahayu? Alhamdulillah saya. Mas. Kapan pegatan nduk? Alah. Oh celelekan iki ngawur. Wong kurang rong dina kas wis sak. Nggih. Iya. Sak pinten Mbak Tina, Mbak? Dalam? Sing nyeluk sapa? Walah. Oh, si ayu-ayu kuping gragas. Kurang diceluk dalem. Lho kula kita Canggih kok kuping canggih kaya. Nggih. Canggih lho. Eh, Sik ya Mas.
Ya wis ngono. Awakmu pancen all round. Sapa-sapa sing gawe tenan. Ngene dadi omongan iki luwih cedhek ketok nggon lampu lak Nggih, disorot. Nggih. Pripun Kang Mas? tak gandrung sedila wae ya. Ya ya Iya iya. Jon tintingane ngono, Pak. Aja mlenjak tintingan gender muga mulai diwehne ku ya. Ya diwene nggone maratuwa. Dawa ngayu. Iya, iya, Jan. Malah nangis. Malah nangis. Wes ketok ya. Modele kok komburi malah kaya bakal soto jero pasar balong. Pasar ngumpul. Sto ditanono. Pepujane ati Apaan cok? kaya ngene wong nandang asmara Kang Mas. Jajeng Panjenengan wau tindak mriki kok beto ingon-ingon. iya iki pesenanmu tak goleke ketek lanang iki nek arep mbake open-open Aku tuh ketek apa beruk. Ya cok dasmu nah. ayo sampean genti Dah aku. nggih Duwi arti gandrung kok wis guyu dhisik. ya guyu dagelan kok untune slonjor kok Sonjor matamu ya. Wah, Ya. Masa aja ngrungokne wong liya, heeh. Diajeng. Dalan. Piye, Mas? bulurah lek gemujeng iki Biasa batene iki. bulurah gumun roh dagelan untu sing kaya Oh gaji gak ngono, tegese kok dagelan kok ganteng kaya ngene. Heeh, iki ora nek tunggale. Diajeng. Duwi amor kluthuk kok ketok berhasrat sajake. Pancen kula modele kayak kapsul, Pak. Sayang. Dalan. Gimana sayang? Bubuk. loh hei Gandrung. Nyanyi kok ya. gandrung bubuk Bulurah pripun iki, Bu? Karo bojo wis ndang sowan. Bulu rae sing nika, bulu rae sing Oh, lah nggih, gemane nemeng nggih. nggih. Oh, belurak cantik ngono. Kayak bojoku. bojomu bungkuk ngono kok kok pamerke bulurah seksi kok Oke sopan kok. lah kok iso Anggere nek wong ngene. bojomu bungkuk kok pamer Akhire tak ngene tak klem tak sok. Kondi mo. lampu Datang kinggang. kok katan gigati iki bawa apa ngono lho Lah aku tau kondi to mau. Aku iki mergo bawaku akeh ngono. duh Oke ora hafal kok ya malah. duh dewa ya Ngono lho. Aja samar nek kalah saing. Iya sayang. Duh dewa. suarane sae lho Mas ki ngeten Nggih. iki saestu Wah, apik ya, ya, Jan. mboten rugi nek Aku ya ora ngira lho Nggih, tibake nggih. kluthuk suarane kok apik. kula niki sing dulu emon mboten mudeng Lah nggih lho ya. Nek jenengan nika lagi gumun-gumune ta niki Gumun kula. lagi sewengi kok Nggih, lagi perubahan sewengi kok kok, akeh ya. ngoten lho nek jenengan sing ajeng ngersake Go. latihan bawa teng riko Teng kene kluthuk nggih nggih. nggih Mas, lek jagongan ngono warung kopi lho ayu bakule. Ya cok sitok-sitok enggak. lho kok nesu aku ngandani Mas Sekene iki gandrung aku malah ganyi dhewe. ya wis kono toh ngono kan nesu Sabar, toh. Mas, sabar. Kluthuk sabar piye. Oh ganti jenengku. Oh, gak tegese iki sampean ki sing sabar aja anu nesu-nesu ngono lho. Ora plek jejer Mas, awakmu. kok gelisanu lho. Iya iya aku gelisanu awakmu ya gelisanu lho. Nganu kae. Kondi mo. Duh dewa Jawa Togong Welaso mring awa mami Gandrung apa nyapa jane yo sing piye ngono lho kok kaya Mas Lah kaya Dalem. ngono kuwi lek ning arisan kita ya apik ya. wah mboten apik Pak Lho pripun tegese pripun sik to? nek Mbah Lurah Ludi niku apik lho Mbah Lurah Ludi ngrawuhi arisan anu masyarakat Ya, apa? nggih Mbah Lurah Ludi kali sinten Burudi Nggih. Nggih. lho Pak Ipung Pak
Purba kali sinten Bu Purba. Lah nek niki teko tengah arisan. Lho Pak Jok Lutu. Halo. Lho lah kok kali blu kutuk. Ya to jenengmu ki gantinen to, Mas. Boten penak to. Iso ora kepuwen ngono nek ditambung. Nek arisan ngisi-ngisini sampean. Jenengmu ki gantinen sapa ngono Kan lho? yo sebelum kuduk modelmu kaya gendul bir. Ati malah ora penak. Terus aku pengen ngrungokne suaramu. Alah paling yo ora iso kuwi kok. Terus ke suara. Suaramu kaya ngapa, Nduk? Besok kapan? Tak muni sik kok mbok geret rono. Loh, kowe iki digeretan dicolong ali-alimu lho. Matamu sama aku iki terus copet iki. Ora dhek sampean ke bandar lho Mas. Duduk. Aduh, lingkur. Ayo. Ya. Tekan. Lah kok wedi ya? Wedi apa gila? Kabeh. Lah kok iso? Ja, apa? Digandeng to Mas, digandeng Mas Nur, digandeng. Tolong. Ora iku elek tenan. Ngono lho. Gak wis sadar aku. Kene-kene diajeng. Asline kepepet aku. Iya, diamput anak ini. Ora. Apa aku elek biyen. Loh, wah elek kok getun ki lho. Lah mau disyukuri wong kuwi nikmate Allah kok. Ngono. Mulai Wong wis 30 tahun luwih kok lagi getun Oto ora nek kowe biyen. bagus tak ngentek-ngentek sinden kowe. mulai ra iku tak wek-wek. Jejer Karo ganteng itu yan. lan wong Nemen-men banget. Kerja ngono ra budal aku. omong terus. Bocah kok omong ae. Kowe iki aja omong ae. Iki murane anggaran tunduk sandal. Ganggu wae. Kene ya. Jejer lan wong terus no ya Cahyu Seneng ganteng kok. Umpama nang kodok. yen kowe lembang janggutmu ketok manggut-manggut. Gelem cekel ganteng. Iya iya. Pipimu katon nyempluk. Gak usah mbok wene aku. Lah kowe pengen ora? Gak, Loh, tenan lho. gak sumpah. Aduh, lambemu Cahyu. Galek lho. Gelem Gak ora? aku. Loh, tenan lho. Gak. Tenan Siti Deh. Malah disarap. Gayamu kaya ya. Pipimu ya apik lho, Pak. Wes. Malah ya LGBT kok ya. Ayo, Dek. Terus Tanpa perahu Longsor. sasat sarah ing celotri. Pak Suroto Sate mirsani matur nuwun. Wong nggih. Sak klirapan ngoten nuwun Kak. Oh, jan kadung apal. Panjenengan sing nelas. Pak Suroto sapa? Niki nggih jangkep lho anu Mas Klidik Nggih, Mas dawuh, Lurah, nggih. Pak Mirza Ananta ya Pak, saya rawuh. nggih. Mbah Lurah Barno, Mbah Lurah-lurah sekitar Tatung rawuh sedaya. Kula kalau mau mengaturkan hormat taklim Nggih. kula kagem beliau-beliau. Nggih. Ya inilah yang pejabat-pejabat yang selalu dekat dengan rakyat. Rakyat. Inilah. Oh, ngono kok ya. Nggih, Pak nggih. Suroto apa mau? Sate. Saking tresnane karo profesine Pak Suroto iki Heeh. ngalor ngidul dudune bakul sate. Apa? Nggawa sunduk ora. Landi. Disayek. Cece kuwi kok ya. Karek sate to. Enggak. Ampun matur nuwun. Nduk. Iki. Yo. Nggih. Ngapain Mas sih, Glodok, Kak? Mas Klidik. Jawab, Bos. Ini juga dihadiri teman-teman dari berbagai penjuru. Katet nggih. Saking Krayun nggih kathah sing mandhap, Mas Wah. Awan, Mas Kukuh, Nggih, nggih. kanca-kanca king Krayun sedaya wilujeng dalu. Matur nuwun rawuhipun sedayanipun. Nggih. Nggih, nggih. Mas Klidik, Siap. kurang abdol kalau Pak Kades tidak naik ke panggung. Nggih, Pak. Cocok. Sip pun sukses selalu Tatung. Nembang nama pripun? Nggih. Mbah. Nyanyi kali Bu Lurah.
Niku apa? Bulurah. Monggo Bu, minggah sekalian Bu. Bu, mohon izin Bu, mohon izin mendampingi Bapak Bu. Nggih. Nyuwun telepon Bapak Bu. Nah, cocok. Setuju nggih, Bu Lurah nggih? Monggo Bu. Ya, cocok. Ayo sekali-kali monggo minggah panggung Bu. Menapa ngeten mawon, menawi Bulurah mboten saged dampingi, Mbak Lurah damping kono. Heeh. Bulurah tak dampingan. Hei. Yo ora usah Bu, Ontranyak tidak rene kok malah, iso. Monggo Bu. Mas. Sik. Bulurah monggo Bulurah. Kleru iki tuk ngawur ae. Lah iki juru kunci kunden kono lho. Lah kok munggah mbok celok. Ya manut ae iki. Ha iki garane jenengan to, Mbah. Iki ya bener bulurane kelurahe Demit. Mangsamu. Bu, jenengan niku lek mboten damuka diwakili sedaya lho, Bu. Nggih. Monggo bulurah, monggo Bu. Nyun medalipun. Papaken to Mas Jo. Dengan hormat, Papak. Ibu, sampun. Oke. Wakil. Berarti jangan diberi kebebasan, Mbah. Pun, dengan presiden mumpung sangat, monggo. Padane tempe goreng. Maksudnya ki biar kamardikanipun Mbah Lurah sendiri. Oh, Mbah. Mboten kula ajrih kali Polda. Napa niku? Polisi dapur. Waduh. Niki anu, Bu, aman nggih, Bu nggih. Saestu aman nggih. Pun niku angsal mandat pun aman. Iya nek kene aman wong tamune akeh. Engko njajal bar wayangan turu njaba kono. Lah ning pun disiapi gerdu niku. Bangsane. Rasa dadu aku yo ngono. Traleh lawang. Ta itu lawang e. Pun nembang lawang. Oh, derek panjenengan mawon. Sampun kula menikmati mawon. Oh gitu. Nggih. Purba wasisa dipun pasrahaken kalian Mas Ipung, Mas Nggih. Dela. Oh, nawi ngaten anu Barudi. Jangan turun dulu. Iya. Ditambah Pak Iya. Mirzai, Pumpung Rawuh bernyanyi di panggung. Siap. Pak Mirza Ananta. Nah, anggota Dewan terpilih Iya. Provinsi Jawa Timur. Mbah Nun. Ayo Pak Mirza monggo. Tidak minggah Pak, panggung. monggo Mas. Ayo, Mas. Makanya kok kados Pak Ipong toh? Wadiknya kok ya. Ulang nggih. Dewe wingi kampanye orang ngejak dagelan toh, Pak? Ujane yes Oh, nanti untuk berikutnya disiapkan program untuk seniman. Beliaunya ini saya mulai nderekke beliau Pak Bupati Nggih. Samarinda. Nggih. Sudah sama Pak Mirza. Pak Mirza. Beliaunya tinggal di Ponorogo. Mikmu lho, mikmu. Kuwi banyuku loh. Malah digodol. Pak Jo Klunduk ya. Nggih. Ya. Pak Jo Klunduk iki kudune wis leren ae. Lah terus Soalnya kalah lucu kali kan iki lho. Mungkin bayarannya separuh mawon nggih niku. mboten iso separuh wong pun lunas kok, Pak. Lunas. Pun. Mboten. Pak Mirza derek dawuh dari penjenengan bahwasanya antusias masyarakat malam hari ini karena penjenengan kersa nglenggahi lan ngrawuhi wonten undanganipun beliau Mbah Lurah urun rembug sekedhik kagem tatung hebat. Nggih. Nggih, nun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing pertama, sebelum saya berangkat tadi, Nggih. saya dititipi pesan dari Pak Bupati untuk Pak Lurah maupun seluruh warga masyarakat Desa Tatung. Pak Bupati mohon maaf yang sebesar-besarnya tidak bisa hadir di acara tasyakuran dan bersih desa ini karena kegiatannya setiap hari selesai pada pukul 3 dini hari. Nggih. Terus jam 7 sudah start lagi sehingga malam hari ini kelelahan beliau. Nggih. Padahal rencananya badhe rawuh bareng-bareng ten Desa Tatung. Betul, Cik. Tapi ternyata kula tenggo ajudane ngendikan pun Pak Mirza mawon untuk hadir. Nggih. Mboten mewakili. Wong kula niki napa lho kok mewakili. Nah, tapi kan wonten Sing mewakili Pak Camat mawon. tunggal darah kali beliau nyanyi. Nggih. Nggih, saya pribadi mengucapkan selamat atas diadakannya tasyakuran dan Nggih. bersih desa ini. Bersih desa. Semoga seluruh masyarakat Desa Tatung yang dipimpin oleh Pak Rudi selalu diberikan sehat, Amin. rezeki yang banyak, Amin. sukses Amin. dalam membangun Desa Tatung, Amin. dan yang paling penting adalah
guyub rukun. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Allahumma amin. Nggih. Nggih niku mawon Pak Dalang. Sampun Pak Mirza. Derek ngregengaken mestine ya nyanyi-nyanyi. Nggih, ngono derek. kok ya. Penjenengan kok anu lho Kalau terkenal. sebentar, kalau Pak Dalang ini saya sering lihat di itu loh grup WA Ponorogo Community. Nggih. Betul, itu anggota anu Pak, itu YouTuber Pak Ponorogo itu. Jadi Nggih. pun lali subscribe. Ah iya kok ya. Tak omong ke pisan. Nah, muruk sih. Monggo Pak Pirsa ngersakaken nembang Dipun menapa? dampingi menika? Mbak Lurah. Kalian Mbak Lurah Rudi nembang Mbak napa? Rudi. Pak Pak Mirza. Lurah mau sing nembang. Loh, Loh, lah penjanu biasanipun ben-benan lho Pak. Tak tambahi Mas Jo. Nggih. Mbak Mia. Wah, Mbak Mia. Ayo. Wah, Tak tambahi Mbak Mia. Mbak Mia ya nanti. Mbak. Ayo, Monggo, ayo monggo. Mas. Monggo, Mbak. Mas Bambang disepoti Mas, ganti spotnya sing kidul. Ayo spoti Mas. Mbak Mia ini Mbak Micin nih bocah lo. Beliau Pak Mirza ini ternyata sudah lihai. Cek. Nembang diiringi dengan gamelan Ah, estu. wis apik. Karek sok mben iki kapan lho yakne? Wah, pun mboten cah, ngangen. Pripun? Pun direncana kali Wong ngaten, sudah direncanakan. Iki pun di bapake. Luar biasa, luar Matur nuwun Pak biasa. Mirza, matur nuwun. Nggih. Terima kasih. Boten Oh, pon, sampun. sampun Pak, sampun. Kupat kepet mboten liwat dum slamet. Terima kasih. Ingkang wigati menika. Ingkang wigati dolan ning Pripun? dolan ning Bu Mirah. Nggih. Bu Mirah nonton film Popeye. Apa? Nggih. Mbah Lurah lali ya. Ora Mbak Lurah wis turah-turah. Oh, mengke urusane kalih kula. Nggih, matur nuwun. Seniman kok yen rembug ngeten iki lah. Nah, yang ngenteni kok Mbah Lurah Wah, ki nopon. modho ae kok. Pripun? Seniman yang sejati, Nggih. seniman yang konsisten. Iya. Niku nek pun ditimbali niku wis Nggih. hitung-hitungan rego. Nggih. Aja ngrembug duit. Nggih. Saru, Pak. Nggih. Niki barang niku hak sinden wis lumrah. Nggih. Kali panjenengan lak luwih akeh jenengan. Nggih, apalagi Mas Kliting. Nggih. Awake dhewe kula panjenengan karo Mbah Rudi iki kaya dulur. Lah mula niku to. Mula dulur karo duit iki kudu abot. Dulur kula, Pak. Lah nggih. Saru Pak. Dulur, Lek dulur. Mas Kluduk piye Mas? Saru ngoten niku. Oh nggih. Sarune lek Mbah Lurah ra nyangon. Guyon Mbak Rudi guyon. Nggih. Wah, Kula niku pon. Pak Mirzani iki wis sinden 100 ki Nggih. jiro lupat monem 700. 700. Genepi sak yuta, Pak, kurang 300. Alah iki ya timbake mata aji pengrekesan iki. Lah iki yogane urung e. Nggih, Kalau goleke nabu barang kok kanca-kanca. iso. Pun Pak, pun. Nggih, matur nuwun, matur. Nggih. Kalian napa nggih, Gus? Nggih, pun lajengaken malih. Kula hiburan kagem masyarakat Tatung hebat. Nggih, Niki nggih, dalu nggih. menggelar wayang kulit semalam Semalam suntuk. suntuk. Oke, Mas, siap. Dalam, Mas. Pak. Mumpung nuansanya pas, Nggih, ya. nggih. Nuansanya pas. Tahun dingin jenengan ya dopraan ning kene. Nggih, nggih. Rakitang mung sak gebyaran, mbok ya ditambahi dopraan. Ayo. Toprake niku wah niki golek musuhe niki lho, Pak. Ke- Pemainnya kudu akeh niki kok iso. Ya sak cuplikan apa Ah, piye ngono, iki ya. roll toprake. Ah, Bu, hampir setunggal, Bu. Niki lho, Mbak. Bu Lurah, Bu Lurah Tugu, Bu Lurah Bu Tugu. Tugu nih. Kulino dopraan niki. Oh niki to? Nggih. Cacak. Niki Iya, Mbak. Iki monggo, Lurah monggo. Tugu. Nggih. Garwaku Sri Tanjung. Injih dawa dalem. Yo kene kowe malah gawe wirangane kadipaten. Kowe ora malah njaga asmanipun Kakang, Panjenengan kok ngatur ngatus ngaten wonten menapa Kang Mas? Sri Tanjung, Injih dawa dalem. kowe wis tumindak sedeng marang Gusti Prabu Silatikrama, Boten Kang Mas, saestu kula boten tumindak sedeng. Namung panjenengan ingkang wonten sajroning ati kula Kang Mas. Biyongban Oi. Emban kok owek iki piye lho? karo bendara. Bangku kok yo Biyongban. Dawuh katimbalan Gusti. Rene, Mbak. Iki yo ngopo? wis pirang dina anggonku golek tumbaling praja Mas, telung plengkung gumala telung gelung. Yo gene kowe ora bisa ngawat-ngawati bendaramu putri, Oh. Biyongban. Piyongban. Cacah ngece. Bareng roh rambut ku lah kok elek sing muni ya. Piye? Cok koyo kuntul. Biyongban. Bagusi semiran. Marang bendaramu Piyongban. Nolingke Gusti Putri. Ing papan panggonan kene ra ana liya. Ya mung kowe sing tak pasrahi sak leker gentonge,
Yo gini kowe lerwo ngawat-ngawati bendaramu putri. Mboten kirang-kirangan yen kula ngawat-ngawati Gusti Putri Gusti Bante. Si Tanjung Dawuh katimbalan. si Tanjung Dawuh dalem Kang Mas. yen iya kandhaya yen ora kandhora kowe tumindak sedeng apa lae? Mboten Kang Mas. Piye? Mboten. Kowe ora tumindak sedeng. Mboten. Kowe yo kene ora ngaku. Kang Mas. Sampun tak siya. Mboten kedosan panjenengan Kang Mas. Sampun tak siya. Mas. Yo mbak. Ngatiku kalian Hei. kula. Sini. Loh, kowe ora ngerti sapa aku, Kalau awake dhewe lali. Patih Sida Paksa. Sampun ngertos kula. Yo gini kowe ora manut kandhaku. Kudune kowe ora kaya mangkono si Tanjung, Kang Mas, kula kedah matur kados napa. Kula mboten tumandak sedih. Kula saged panjenengan pidana yen ta kula ngantos tumindak ingkang kados panjenengan. Kang sabar Gusti Putri. Kowe iki yo ngono piye ora ngewangi aku. Sampun kelewat. Gusti Ewange apa, Kowe ngapusi. Kowe kondo jare ngawat-ngawati bendaramu. Mboten kirang-kirangan yen kula ngawat-ngawati Gusti Putri. Nanging kula pamenjen menika dakwa malika warta. Kowe ngece kowe. Ngece aku kowe, Lambemu ngene-ngene ngece kowe. Sing iki napa dadi utune ngene matamu. Kujune nono kedadian kaya mangkene. Kowe bisa ngelingke Byung Paneh. Wirang apa sing dak tampa, Sampun. Kebangetan kowe. Pun. Ayo pikir. Ya ya. Pikir. Ya. Kang Mas, Lipat pikir. Rono. Golek vitamin ra iso. Si Tanjung, dawuh katimbalan. coba ndang Kang Mas, ora perlu kowe dadadol welas. Yen kepara nyata kowe natoni katresnan si Tanjung. kula saestu mboten tumindak sedih. Tumindak sedeng apa? Mboten Kang Mas. Ye. Kula saged panjenengan percaya yen to kula ngantos tindakaken ingkang kados panjenengan. Kowe ora tumindak sedeng. Kang Mas. Sing moron. Si Tanjung. Kenek kowe. Dawa keng urusane. Pancen goblok. Ben bosok kabeh. Jan Si Tanjung. Gamen Lho. yen nganti kowe ora gelem kandha bloko. Sirahku mumet. Pate Kula lingiran. ngemumet. Kang Mas, Si Tanjung. kula panjenengan percaya kemawon. Ananging Kang Mas, Sampun nyuwun pecah Gusti Putri. aku ora kuat Byung. Kowe njaluk tak pateni. Ananging Kang Mas, panjenengan kedah mangertos tresna kula dhumateng panjenengan menika estu sanget dhumateng panjenengan. Yen to panjenengan ngersakaken bukti kula sagah panjenengan percaya kula. Ananging Kang Mas, yen to mangke rah kula menika Gondowangi ateges kawula suci. Yen to sawangsulipun menika panjen kula tumindak sedeng. Monggo panjenengan percaya yen to mekaten kula lila. Sak kabeh kandamu becik ora bakal bisa buka sejroning atiku si Tanjung. Sampun nyuwun pecah. Timbang kowe nyepet-nyepeti oleh papan kene. Kang
Mas. Mas padahal luwe becik suwike kowe. Lah, Cemburu. Gusti Putri. Kenging mlapa penjanjian pecah. Yo kene mbok tangisi Menika putra ingkang kula tresnani. ngiler. Bakal tak buktekke sak kabeh kandhane. Gusti Putri mriku mboten tumindak lepas. Belum. Hei, si Tanjung, waduh, aduh, si Tanjung mati, si Tanjung, si Tanjung, tapi yuk kini gue mati, hati-hati nek mlenyok lho. si Tanjung, si Tanjung. Kan aku tuh mekaling pati itu Raiku Mbak Idoni. si Tanjung, aduh, ayo dirukti, Mboten sakit. ayo nyuwun pengadilan ono Kanjeng Prabu Sandi Promo. Kula sampun matur dhumateng panjenengan menawi Gusti Putri menika mboten tumbrak lepas lagi kula mboten percaya. Aduh, ya Coba ngateka. Ngateka. kepiye biyung bane? Utang duit sahur duit, utang bondo sahur bondo, utang pati sahur pati. Sing mbok karep Salene pendura ingkang kula tresnani sampun panjenengan percaya. Saged mboten saged panjenengan kita mati saking tanganku. loh, ai Enek sing rong mati. Genduk, genduk. Nek mau nyuduk iki mbok ngenek-ngenek ge lho. Banjur dadi apa aku urip dhewe. Terima aku urip dhewe luwih becik aku mati. Mati kok golek nggon. Lah mati kok golek nggon ning kono lho. Ruk. Lek ning kono kuwi engko ora mati ning malah urip. edan kok. Lah kok malah mbok pateni iki lho. Kudune iki gondone ambene wangi. Terus reja-rejane jaman jenenge Kutha Banyuwangi kok malah pate mbok pateni iki lho. Edan kowe. Lho kowe ndang mati kan aku ya nyusul bojomu. Wah kok eram. Mas, pokoknya rakitan saite diwenehi pramen. Nggih. Sak gaduk-gaduk kula. Nggih kok ya. Boten. Seniman panggung harus bisa. Ah, sing penting menghibur kok. Nggih, panyuwunan saking Mbah Lurah Bu, Beringinan. Kalau Pak, mau Pak, ngersake Pak, podang kuning. Kowe nek saiki makser. Oh, Sesuk terus rane ngangkringan. Pakai iki nggih. lurah gawe-gawe dagelan. Enggak. Nggih. Podang kuning. Derek panjenengan. Esok. Kula tambahi. Oke. Ayo Mbak Yayu cepetan. Ayo. Lah, rendok wah jan. Mbak Yayu. Mbak Yayu. Bakul mie siswa budaya Mbak Yayu. Bakul napa? Bakul mie nek toprak siswa budaya mie jeneng Mbak Yayu. Rendok. Sinden nome sinau nggon sinden sepuh. Ben carane nek ngetutne wayang sewengi muput ra kademen piye. Ngono. Mboten asrep. Nggih. Oh, kados ning jero. Apa dakune nggih, Pak? Nggih, leres. Siap. Iki sering Pun, bener. main gitar kalau ngetos main gitar. Nggih. Yo kira-kira coba ditampilkan khusus untuk tatung piye? Ah tatung niki hebat. Lah nggih. Anu tahun ngarep, tahun ngarep. Boleh.
tahun ngarep rumangsamu nggih. Kula Nggih, namung Kanjeng. derek mawon ada satu napa lagu dari saya Nggih. yang menjadi napa karemanipun Mbah Lurah Rudi. Nggih. Nggih, nika tembangipun moh nampa. Nah, niki Oh, pun- nggih. nggih pun digarap kalian kanca-kanca. Kanca-kanca delayan. Delayan itu adalah singa. Singa. Heeh. Nek Iya, Mas Mas. Nutuk nggih duwe grup Lion King. Lion King. Raja Singa. Raja Singa. Malah si Pilis. Mulane orkesnya benisu nang ngene puskesmas. Apik sampun Mas, cobi-cobi. Dan nggih Mas. Nek niki tambahno iki. Sitok ae to. Nggih. Kowe tambah yo. Sip. Aku rapopo Ra duweni tresno bakal tak simpen neng jero ning dada. bali kowe aku emoh nampa Mergo tresnamu karo Mas Purbo. asik cocok garap nggih Gus ya cobi Nggih. nika karya saya Mas dadi dilakene ya Nggih, Damar Mancung Cinupet. waktu srandalan Nggih. awak kuat hati grunjalan Nggih. blangkon kedah sesuai kalian ukurane Leres. lakon kudu nutuk cerita lan lakune Nggih. kupat lepet beten liwat sedaya mdum slamet Nggih. ing pangangkah menapa ingkang dipun Cakah. suwun warga ageng wonten ing Tatung. Tatung lumantar beliau Mbah Mbah Rudi. Lurah Rudi ing pangajap Gusti tansah kinablono Amin. tansah ginanjar kamulyan kabagyan Amin. tentreman sedayanipun Amin. amin Nggih. Amin Allahumma amin. rayu Klinik, rayu nggih. rayu pinanggih ing benjang Mas Nggih, amin amin. Matur nuwun Mas Klinik siap Mas panjenenganipun. Purbo sasongko Nduk, apa, Pak? Ki wis rada wengi sawetara. Lakone isih dawa mulayu.